Bismillahirrahmanirrahim. An-nahyu iku larangan an ayatanah khoma saking yen toh ngriyak. Ngriyak ngertos nggih. Riyak punika ya riyak. Riyak punika apa idu campur umbel. Sing biasane digerukke saka gorokan. Terus cuh ngono jenenge riyak. Ngaten niku. Sapa ar-rajulu wong lanang fi qiblatil masjid ing dalem arah kiblate masjid. Tapi aja salah paham iki sing rentuk wong lanang lho Pak, napa wedok entuk ya ora ngono. Ini golabah rakitan sing disebut lanang ya berlaku untuk lanang wedok. Abarana sapa ketebatuan Malikin Nafi an Ibnu Umar anna Rasulullah qira'a mirsani sapa Rasul busakon ing idu fi jidaril kiblati ing dalem temboke kiblat, tembok yang mengarah ke kiblat. Fahakanu ngerik sapa Nabi hu ing busok. Tuma akbalun li madhep sapa Nabi ala nasi ngantase menungso, faqala nuli dawuh sapa Nabi. Idza kana indal nalikane ana sapa ahadukum salah siji kabeh iku yusolli salat sapa ahadukum. Fala yabsukon mongko aja ngidu temen sapa ahadukum. Janganlah kalian meludah kibala wajihi ing dalam arah ngarepe ahadukum. Fa innallaha karna sene Gusti Allah iku kibala wajihi ing dalam arah ngarepe ahadukum. Idza shalla ing dalam nalikane salat sapa ahadukum. Kowe ngidoni mengarep berarti kaya rumangsamu ngidoni Gusti Allah. Karena kamu sedang menghadap Allah kok tegel men kowe ngidoni mengarep gitu. Zikrun nahyin Nabi iki nutur larangan Kanjeng Nabi an ayab suka saking yen toh ngidu sapa rajul wong lanang bene yati ing dalem ngarepe rajul aw an yamin itu saking tengene rajul aw an wa huwa halih utawi rajul iku fi sholati ing dalem salate rajul. Abarana sapa katabeto kala katasan sapa Sufyan an Zuhri an Umayd bin Abdi Rahmani an Nabi Sa'id al-Khudri an Nabi sallallahu alaihi wasallam iku amir sani sapa Nabi nukhomatan ing riya fi qiblatil masjid ing dalem arah kiblate masjid fahakkan uli ngerik sapa Rasul ha ing nukhomah bihasotin kelawan kerikil. Wan halan juga sapa Nabi ayab suka yen toh ngidu sapa rajul wong lanang bene yate ing dalem antarane ngarepe rajul au an yamin itu saking tengene rajul. Wa qala dawuh sapa Nabi yab suku becik ngidu sapa rajul an yasari saking sebelah kiwane rajul au tahta qadami utawa sak ngisore delamane rajul al yusra kang kiwa. Kembali lagi hadis ini pun konteksnya untuk zaman sekarang ya jangan tekstual. Terus kowe menilai iki sesuai dengan perintah Nabi terus tak idukke ning ngisormu ya aja wong saiki nganggone keramik, granit, marmer. Dulu itu masjidnya Nabi masih berupa tanah ngono. Nah saiki sing pas yo ngidu ning gone tisu, ngidu ning sapu tangan, ngidu ning kantongmu dhewe ya ngono. Arusatu iku gawe kemurahan lil musolli kedue wong kang salat ayab suka ing yen ngidu sapa musolli khalfahu ing dalem arah mburine musolli. Autilko asimalahi utawa kencenge sebelah kiwane musolli. Abarana sapa Ubaidullah ibnu Sa'idin lan sapa Ubaidullah hadatsana sapa Yahya an Sufyan lan sapa Sufyan hadatsani sapa Mansurun an Rib'in an Tariq ibn Abdillah al-Muharibi kala sapa Tariq kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kunta indal menalikan ana sapa sira iku to sholli lagi salat sapa sira fala tabzukonna mongko aja ngidu temen sapa sira ben yatika dalem antarane ngarep ira wala ansimalikan ora saking kiwa ira tengen ira wabsuk lan ngidu sapa sira khalfaka ing dalem sak mburine ira autil ko asimalaka utawa kencenge sebelah kiwa ira inkana lamun ana apa tilko asimal iku farihun kosong ora ana wonge. Wa ilal lamun ora farihun fahakadza mongko kaya menggene ngene ngidu ning isore. Isinya hadza ini di belakangnya.
Wa bazaka lan ngidu sapa nabi tatari jadi ing dalem sak ngisore sukune nabi wa dalakalan gosok-gosok sapa nabi hu ing buzak. Nabi mencontohkannya waktu itu meludah di bawahnya nabi kemudian diinjak-injak digosok-gosok pakai kaki. Sekali lagi itu karena waktu itu masjidnya masih berupa pasir, berupa tanah. Kalau sekarang ya tetap enggak boleh. Bi ayrijleni kelawan endine sikil loro. Yatluku gosok-gosok sapa rajul busakahu ing idune rajul. Kabarana sapa Suwaidun Nasrin kolang sapa Suwaid an ba'na sapa Abdullah an Sayyid al-Jurairi an Abil Ala ibni Syikhiri an Abi saking bapakne Abil Ala kolang sapa Abi Hira itu ningali sapa insun Rasulullah ing sallallahu alaihi wasallam tanah khoa kalih ngriyak sapa nabi. Fadalaka nuli gosok-gosok sapa nabi hu ing nukhoah sami dengan nukhomah. Bismillahirrahmanirrahim. Bi rijlihi klan gunakake sukune nabi al yusra kang kiwa. Takhliqul masajidi iku ngusapi minyak campuran ana ing masjid. Mikholuk itu minyak tidak punya minyak satu bau tapi dicampur, misalnya kasturi dicampur dengan yakfaron atau dicampur dengan minyak yang lain, itu namanya kholuk, minyak campuran 2 atau 3 macam. Misalnya saya suka dengan baunya minyak brut, saya lebih suka dengan baunya kasturi, saya senang dengan baunya minyak cendana. 3 itu ketika dipadukan pasti akan memunculkan aroma yang berbeda. Ngoten. Biyen sing terkenal ngoten niku Mbah kula, Mbah Yai Abdullah Yeni. Karena kalau minyak murni akeh kembarane, misalnya jenengan beli minyak kasturi, pasti di seluruh Indonesia, seluruh dunia ya baunya sama. Jenengan beli minyak brut pasti ya baunya sama. Minyak kaba ya seluruh dunia baunya sama. Minyak hajar aswad pasti baunya sama. Tapi ketika jenengan itu 3 macam minyak dicampurkan jadi satu, pasti aromanya akan beda. Dan ini mbiyen bahkan sampai orang Sidoarjo, Sayung dan sekitarnya sampai hafal. Begitu, waduh ini Mbah Yetuwah ya ini nembe entas lewat kene lan ambune minyake ijik mambu. Nah kata niku. Karena beliau kalau mau pergi kemana-mana pasti tangannya ini pasti dikasih minyak wangi itu, tapi minyaknya biasanya memang campuran khusus. Malahnya baune sampai khas, tidak ada yang menyamai. Itu namanya minyak kholuk, minyak beberapa model dicampur jadi satu. Apa ranu sapa ya Ibrahim kolong sapa ya kan dasana sapa Aidz bin Habibin kolong sapa Aid hadasana sapa Humaid tawilu an Anas bin Malikin kolong sapa Anas ro Amir sani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nukhamatan ing riya fi qiblatil masjid ing dalem arah kiblat masjid fahudibanu li duka atau marah sapa Nabi. Apa enggak boleh marah? Ya boleh. Nabi pun pernah marah. Ya wajar orang marah, kalau ada sesuatu yang salah perlu dimarahi ya dimarahi. Nah, Nabi pun juga pernah marah. Cuma Nabi itu marahnya sedikit. Kalau kita kan sedikit-sedikit marah. Jadi ya selisihnya enggak berapa, cuma 1. Ya wajar toh Nabi dengan umatnya selisih 1 wajar ya. Jadi Nabi itu marahnya sedikit, kalau kita kan sedikit-sedikit marah. Nah, itu mau bedanya sedikit dengan sedikit-sedikit. Karena mau kaca siji toh. Nah, gitu. Nabi itu juga bisa ngantuk, tapi kalau kita kan sedikit-sedikit ngantuk. Semeleh sithik bokonge terus ngantuk. Anae mengko nang ngajine bar melek ngono. Tekan jam 2, jam 3 turu, tapi nak ngaji kok ngantuk. Ya mbah ngono kuwi godhone setan ngoten iki, godhone setan. Nah wayah ngaji ngantuk, tapi nak bar ngaji kok melek. Berarti ngajine iki termasuk siratal mustaqim, siratal mustaqim. Kan setane wis ngancam. Fabima ahwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Ya Allah, karena engkau telah menyesatkanku, maka saya ancam anak cucunya Adam. Setiap mereka melewati siratal mustaqim, pasti saya goda.
Tsumma la atiyannahum min baini aitihim wa min khalfihim. Saya datangi dari depan, saya datangi dari belakang. Sangka ngarep apa sing disebarke awu biu. Makanya ngerono siratal mustaqim mesti awane ngantuk. Kayak nonton awane ngantuk ngono. Dari belakangnya awane bokonge pedes, ya awane bokonge pedes. Nggih. Lho padahal nak jagung awet jam 11 tekan jam 3 bokonge ra pedes lho. Tapi nak ngaji niku awane bokonge pedes. Jujur wae kira-kira kuwi bokongmu wis ngalah ping pira kuwi ngono. Ya selonjor, ya sila, ya tahiyat. Gunta ganti sikile ngono. Tur mbawane mripate arep ngantuk wae ngono. Padahal nak jagung ora ngantuk, nak ngaji ngantuk. Ya ustaz kiai sing mulang ngaji nek ana santrine sing ngantuk aja diseneni. Berarti syukur alhamdulillah nek ana sing ngantuk berarti iki siratal mustaqim. Termasuk wong tahlilan ke siratal mustaqim. Ya pas urung tahlilan melek kabeh, ngger tahlilan wis mulai terus dep. Tapi sing tak gumune engko ngger tahlile rampung melek kabeh meneh. Oh lho kok malah iya padahal ra ono sing gugah lho iso do tangi kabeh. Ngger klutik ngono terus melek kabeh. Dan siratal mustaqim. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Fadhiban liduka nesu sapa Rasul. Nabi marah karena ada kesalahan. Hatta marro sing dadi mbrambang, ngertos mbrambang nggih. Wajahnya yang putih berubah jadi kemerahan karena marah. Faqamat nuli ngadeg sapa imro'atun wong wedok milan Ansori, fahaka nuli ngerik sapa imro'ah ha ing Nukhomah. Tahu Nabi marah gara-gara lihat ada riak ada di masjid, tembok masjid kok didoni, tembok masjid kok untuk meludahkan riak. Makanya begitu melihat Nabi marah, ada perempuan yang tahu diri daripada Nabi yang ngerok, biar saya aja dikerok oleh perempuan tersebut. Wa ja'alat lan dadekake sapa imro'ah makanaha ing dalem panggonane Nukhomah kholukon ing minyak campuran. Bekas liurnya itu kok biasa liur, bekas riaknya itu setelah dibersihkan diusapi pakai minyak kholuk, minyak campuran. Ya mbok ngene masjid ki ambune wangi, masjid kok ambune kecing mergone akeh riyake ngisini. Faqala dawuh sapa Rasulullah ma bugawa utawi apa suwiji. Namanya mata ajub bugawa. Lah ngoten niku. Bugawa itu mesti nggumun aku. Nah, Pak Kiai kuno ki biyen iki bugawa iki bahasa Jawa Timuran nggih, bugawa. Ora bukawuk lho ya. Bugawa itu gumun aku. Nah, ini namanya sehatnya sehat takjub. Ma bugawa utawi apa suwiji iku asana wis bagusake apa ma. Iku ciri khasnya mannya kalau mata ajub itu yang jatuh setelahnya itu adalah fi'il mutaaddi. Mboten napa niku isim tafdil, mboten ma'asanu. Nak ma'asanu kok apa yang lebih baik. Nah, ma'asanu apa yang lebih baik, tapi ma'asana kuwi berarti manya ta'ajub. Ma bugawa utai apa suwiji ku asana wis bagusake apa ana hadza ing iki khalu. Kalau baca kita walah apike ngono ta yo indah, betapa indahnya. Kalau bahasa kita mungkin bahasa Indonesia betapa indahnya kalau masjid itu wangi seperti ini, bukan bau amis karena liur. Ma asana hadza. Wah yo sampean meni ma ahsana wajhaka. Betapa indahnya wajahmu. Jangan. Ma ahsana sautaka. Betapa indahnya suaramu. Ya Gusti. Ora weruh wonge ra apa-apa krungu suarane tok lho wis seneng aku. Sing pujian sapa kae? Ya ngono sing pujian sapa kae. Mulane kang-kang ki rada pengerten lho, kancane sing nggih mulai jatuh cinta nggih pengen pamer swara kuwi kasih kesempatan nyo kowe sing pujian. Sekali-sekali nulu kasih kesempatan orang lain untuk terdengar suaranya.
Aja namung suaramu terus to Kang, suara kurang ben dirungokke to ya kan. Nah, itu. Dadi wong ki abote sepira ta pengerten mbek wong liya kok ora pengerten. Kok seneng menakno kok ki rebutan arep cekli dhewe. Ya wis sing ngandan kowe, sing pujian aku. Aku sak selawatan pindih meneh. Kowe sak selawatan kon ya ben padha-padha krungu suarane ngono lho. Mosok kok bolak-balik aku krungu selawatan kok cah kuwi. Apa liyane ki ra ono sing iso selawatan. Bismillahirrahmanirrahim, biar variatif hidup itu. Kalau variatif kan lebih enak. Nah itu ya kadang ono sing suarane merdu, kadang ono suarane cempreng, ono sing suarane klothok langu, ya wis ben ya gitu. Al-qaulu iku pengucap inda dukhulil masjid, ing dalem nalikane mlebu masjid, wa indal khuruji lan dalem nalikane metu minhu saking masjid. Abarana sapa Salim bin Abdullah al-Ghailani al-Basri kala ngucap sapa Sulaiman hadasana sapa Abu Amir ing Abu Amir hadasana sapa Isma sapa Sulaimanu an Rabi'ata an Abdillah ibn Sa'idin kula sapa Abdillah sami tur sapa insun Abu Gumaid ing Abu Gumaid wa Abu Usaidin ya kula ne ngucap karone sapa Abu Gumaid lan Abu Usaid kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ta'ala ing rabu sapa atukum salat jemu kabeh al masjid ing masjid fal yakul monggo becik ngucapake sapa atukum ing dawuh Allahumma ya Allah Gusti iftah mugi mbukake tuan li dateng kula Abu rahmatika ing pira-pira lawange kasih sayang tuan wa idza rajalan dan nalikane metu sapa ahadukum fal yakul monggo becik ngucapake sapa ahadukum ing donga Allahumma ya Allah Gusti. Allahumma itu elehem. Jadi orang-orang ya maaf, orang Islam itu jangan terlalu fanatik dengan penggunaan istilah. Kadang orang Islam ya kadang keterlaluan menggunakan istilah orang lain dianggap pindah agama. Njur piye? Wong kita itu bilang Allahumma itu dari kata elehem, yaitu Allahumma elehem menjadi Allahumma. Dalam bahasa Arab napa? Ya Allahumma aslinya ya elehem sama dengan amin berubah jadi amin. Sampai narko apa sing dadi wong Islam? Arko ora tok akui bahwa itu dari non muslim. Itu tetap orang non muslim yang lebih dulu menggunakan. Orang Yahudi lebih dulu menggunakan amin, orang-orang Kristen lebih dulu menggunakan amin, orang Islam menggunakan isti'rab dengan bahasa Arab menjadi amin. Ya gitu, tapi dari kata amin itu sama gitu. Elehem menjadi Allahumma, itu terpakai untuk umum. Nah gitu, ya enggak usah terlalu fanatik kok. Kudune nganggo bahasa Arab, nganggo bahasa Arab kudune kan ya Rob ngono. Ya Robbi do pangeran kula, Robbana do pangeran kula. Kan ngono kudune. Tapi ini dengan bahasa Ibrani elehem. Ini sedune ingsun iku asalu nyuwun kula ka ing tuan min fadlika saking anugerah tuan. Ala mriku perintah bisolati kelawan salat qoblal julusi ing dalem sadurunge lungguh. Berarti salate jenenge apa? Salat tahiyatal masjid fihi ing dalam masjid. Barana sapa kota Baitul Qadhi hadatsana sapa Malikun an Amr bin Abdullah bin Zubairi an Amr bin Sulaiman an Nabi kota data ana Rasulullah iku kala dawuh sapa Rasul idza ta'ala ing dalem mlebu sapa atukum saljamu kabeh al masjid ing masjid fal yarka mongko salat sapa atukum rakaatan rong rakaat qabla ya jelisa ing dalem sadurunge yen to lungguh sapa atukum. Biasakan kalau kamu masuk masjid salat tahiyatal masjid. Di mana? Di dalam masjid, jangan di serambi lo ya. Ora ono salat tahiyatal serambi, ora ono. Ana salat tahiyatal masjid ya masuk ke dalam masjid. Karena orang Indonesia kalau membuat masjid pasti dibuatkan serambi untuk kehati-hatian. Jadi kalau kamu masuk ke masjid ngomong soal dunia enggak boleh. Gitu. Urusan jual beli di masjid juga enggak boleh kamu habis salam terus tanya, aku kurang kabar dari mobilmu arep didol ya. Ngono ya aja, cekel tangane tarik jam metu. Nah arek rembukan dol dinuku aja ning jero masjid, metu sik ning serambi. Ya termasuk arek ngrabeke anak yang anakmu jare pengen rapi, anakku ya pengen piye digadokke piye. Nah arek rembukan aja ning jero masjid, tarik sik metu ning gone serambi. Termasuk pengajian-pengajian yang di situ ada makan-makan, ada minum-minum, jangan di dalam masjid tapi di serambi.
Mbok menawa kiyane rada ngluncur, rada mbanyel ora apa-apa wong ora ning masjid kok ning gone srambi, kan hukumnya beda. Dan kowe gojek ning jero masjid hukume ora padha karo gojek ning gone srambi, beda hukume. Bismillahirrahmanirrahim. Arusat iku gawe kemurahan fi julusi dalam lungguh fi dalam masjid wal hurujilan metu minu saking masjid beri salatin kelawan tanpa salat abarana sapa Salam bin Dawuda kolong sapa Sulaiman bin Sa'id bin Abin dan Yunus Aqal bin Sihabin wa barani sapa Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik ana Abdullah bin Ka'ab niku kolong sapa Abdullah sami turu sapa insun Ka'ab bin Malik ing yuhaditsan sapa Ka'ab hadisahu ing critane Ka'ab hina takhallafa ing dalam semasa ngeri sapa Ka'ab bin Malik an Rasulillah saking Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk dalam perang Tabuk, karena waktu itu Ka'ab bin Malik merasa masih muda, tenaganya masih roso. Jadi Nabi dan para sahabat itu sudah bersiap di depan masjid, sudah dikomando untuk berangkat perang Tabuk. Waktu itu Ka'ab bin Malik masih santai-santai, ijik ngasah senjata, cah nom mangkat keri. Kaya sampeyan itu Jumatan mangkat keri, ngaji mangkat keri. Senengane kan gapah ngono kuwi sepele. Alah nanti dikejar aja. Sampai sore ternyata dia ngejar kemana ini arahnya Nabi, enggak ketemu. Doyak rono bekas telapaknya sudah habis tertutup oleh pasir. Sana kan perjalanannya di padang pasir. Kalau baru 1 jam mungkin masih ada. Setelah beberapa jam ini padang pasir tertiup angin itu bekas-bekasnya hilang lagi. Dia bingung. Akhirnya nggak bisa nyusul. Dia balik lagi ke Madinah. Jadi kasus sahabat jak mangkat perang kok ora sido melu mangkat. Efeke wong gapah ngono kuwi. Akhire mangkat dhewe jebule ora ngerti dalane. Faqala ngucap sapa Kala ngucap sapa Ka'ab bin Malik wa sabbaha lan manjing esuk sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qadiman aina jala sobahan bil Madinati. Bismillahirrahmanirrahim. Nazala soban hina roja'a minal ghazwati wa fil hadisi. Oh, ini berarti Nabi sudah pulang nih. Wa sobahalan rawuh ing dalem wektu esuk sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadiman iku wong kang rawuh wa kanalan ana sapa nabi iku ila qadiman nalikane rawuh sapa nabi min safarin saking perjalanan. Ini ceritanya dia sudah enggak jadi ikut setelah perangnya sudah selesai, Nabi sudah pulang. Ini jujuk ceritanya. Sampai akhirnya Nabi pulang, ya Ka'ab bin Malik termasuk orang yang tidak ikut berangkat perang. Wa idza kana sapa nabi iku idza qadiman dilem rawuh sapa nabi min safarin saking perjalanan bada monggo ngawiti sapa rasul bil masjid ing dalem masjid. Faraka anuli salat sunah sapa rasul fi dalem masjid rakaat ini kelaman rakaat berarti salat apa tahiyatul masjid. Sumajalasan uli lungguh sapa rasul linasi krana ngadepi menungso kedatangan nabi, terus disambut banyak orang yang menunggu di masjid. Falama fa'ala nulin dalam semangsane agawi sapa nabi dzalika mengkono-mengkono jalasa linnasi jaa mongko tekahu ing nabi sapa al-mukhallafuna wong kang padha ora mangkat perang, wong kang padha ngeri mesti wong kang ora padha mangkat perang kabeh. Fatofiku nuli padha tumandang sapa mukhallafun iku ya tadiruna padha gawe persaben. Gawe persaben itu membuat alasan-alasan yang masuk akal agar ketidakikutannya dalam perang Tabuk bisa diterima oleh Nabi. Cara sakniki ya do ngeles kabeh lah, do pinter-pinter golek alasan. Wah niki kula nembe sakit, garwa kula niki nembe mboten purun ditinggal, lari kula wis pokoke pinter-pinter le do golek alasan lah, alasan untuk tidak ikut perang. Ya tadiruna halih padha gawe persaben utawa gawe alasan sapa al-mukhallafun ilahi maring Nabi
bahkan wa yahlifuna lan padha sumpah-sumpah sapa mukhallafun lahu maring nabi wa kanu lan ana sapa mukhallafun iku bid'an punjul sangka telu. Bid'an itu orang lebih dari 3, itu namanya bid'an, lebih dari 3 tapi kurang dari 10. Adadan dunal asroti, hitungannya kurang dari 10, itu namanya bid'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wakanu lan ana sapa mukhallafun iku bid'an punjul sangka 3 kurang sangka 10 wa thamanina lan 80 apane rajulan wong lanangi ada sekitar 83 sampai 89 orang yang tidak ikut perang. Faqabila nulin nampa persabene sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala niyatahum ing penampilan luare mukhallafun. Ya Nabi sangat bijak. Ya alasanmu piye? Bojone kula meteng Nabi, larene kula sakit Nabi, kula nembe lara untu Nabi. Niki malah mati. Sapa sing mati? Untane kula Nabi. Ngoten wis pokoke apapun alasannya ditampa Nabi kabeh itu. Maksudnya faqabila Rasulullah alaniyatahum. Wis alasan zahirmu apapun diterima. Wa baya alan ngangkat sumpah sapa nabi hum ing mukhallafun wastaghfarulan jalukake ngapura sapa nabi lahum maring mukhallafun. Lho, nabi sangat bijak, diterima alasannya, tetap dibeat dan dimintakan ampun kalau mereka ternyata salah. Wa wakala lan masrahake sapa Allah tawakal saro irahum ing pira-pira rahasiane to batine mukhallafun illallahi maring Allah. Dilihat alasan zahirnya, soal nyatane hakikate piye wah kuwi urusan mbek Gusti Allah. Sing penting zahire dia punya alasan yang rasional. Kata jitu singgo wis teka sapa ingsun falama salam tu nulin dalam semansane uluk salam sapa ingsun tabas sama monggo mesam-mesem sapa nabi tabasumal mughdhabi kelawan kaya mesam-meseme wong kang lagi duka dibuat marah. Meseme wong nesu piye sampeyan ngerti to? Waduh sing liyane do ditampa kabeh. Lah aku canom maju nggih uluk salam arep gawe alasan wis diesemi sik karo Nabi. Kowe meneh. Nabi dalam posisi marah tapi mesem. Lho wong nesu kok iso mesem angel. Kula njero nesu ya biasane ngamuk getap-getap. Nabi masih bisa tersenyum tapi tahu bahwa itu mesemnya orang marah. Suma qala nuli dawuh sapa Rasul ta'ala mrene sapa sira ta'al sini kamu. Fajitu nuli nekani sapa ingsun hatta jalatu sing lungguh sapa ingsun banayate ing dalem ngantarane ngarsane Nabi. Saya duduk di depannya Nabi mesti dalam keadaan takut wong dimarahi Nabi. Faqalan dawuh sapa Nabi limaring ingsun mak utawi apa iku khulafa ndadekake keri apa maka ing sira. Kenapa kamu terlambat? Kenapa kamu enggak ikut perang? Kamu kok enggak berangkat, ada apa? Alam takum ono toh durung ono sapa sira iku ibtakta wus tuku sapa sira dhuhroka ing kendaraan ira ing tumpaan ira. Bukankah kamu sudah membeli kendaraan untuk berangkat perang? Lah gawe apa wong jarene arep perang kok ora sida mangkat perang. Fakul tulung jasa sapa ingsun ya Rasulullah ini sedune ingsun wa demi Allah iku laut jalas tu lamun lungguh sapa ingsun inda ghairika ing dalem ngarsane seliyane jenengan min ahli dunya saking penduduk dunya lara itu monggo ngiyakini ingsun ani ing sedune ingsun iku sahruju bakal ucul utawa metu sapa ingsun min sahkotika saking dukane panjenengan. Jeng Nabi, seandainya saya menghadap kepada orang lain yang selainmu, pasti saya akan pandai membuat alasan agar saya lepas dari kemarahanmu. Walakot uktitu lan yakti temen pus din wenehi sapa ingsun jadalan ilmu perdebatan soal padu. Kula wong paling pinter lho niki. Tapi kula teng ngarsane jenengan mboten wantun Nabi, kula mboten wantun debat jenengan mboten wantun mencari alasan-alasan depan jenengan mboten wantun. Walakin tetapi ini wallahi demi Allah laqad alimtu yakti teman-teman bos ngerti sapa ingsun lain haddastu demi yakti lamun ngomongi kula ka ing tuan al yauma ing dalem dina iki
hadis sakadipin ing omongan goroh latar do yektine dadi lega ati panjenengan bihi sebab hadis sakadipin ani sangking kula. Kalau saya mau Nabi, saya bisa membuat cerita, saya bisa membuat argumentasi. Kalau dalam bahasa pengadilan, saya bisa membuat alibi. Saya bisa membuat alibi yang bisa membenarkan dan membebaskan saya dari kemarahan jenengan. Saya bisa membuat alibi. Layu siku yektine meh sapa Nabi iku anallaha ya wa jalla. Layu siku moko yektine iku meh apa anallaha astune Gusti Allah azza mau menang Allah wa jalla lur sapa Allah iku yuskhitu bendu sapa Allah ka ing tuan alaya ing atase kula. Tapi manggih nak ngoten nak Gusti Allah rak ndukani jenengan mergo percaya kalih mondol kurane kula. Wong kula niki pinter mondol, pinter ndobel kura, pinter. Wong kula pinter omong kok. Ukti tu jadalan itu saya dikasih kemampuan untuk pandai berdebat. Pinter nggawe alasan. Tapi kula mboten wantun. Mangke nak jenengan percados kalih kula nak jenengan sing didukani Allah, ngono maksudnya. Tapi walain hadas tu demi yekti lamun jeritani kula ka ing panjenengan hadis sasidkin ing omongan bener. Tajidu mongko nemu sapa panjenengan ala yang ngatasé kula fihi ing dalem kilbin. Tapi kalau saya ngomong jujur malah jenengan nganggap saya tidak jujur. Repotnya gini, kalau saya ngomong bohong malah seakan saya bener, tapi kalau saya ngomong bener malah jenengan nganggap saya bohong. Kan kadang kan yang ngono to, kaya wong wedok karo bojo lanang itu sing lanange ngomong jujur ora dipercaya, nak ngomong ngapusi malah dipercaya. Iya kadang ngono kuwi kok. Ya mulane wong lanang niku nak tuku apa-apa biasane luwih ngapusi daripada jujur. Iya, tuku oleh-oleh salak 2 kilo. 1 kilo nih pura iki mu Pak. Alah murah 5.000. Ngono padahal iki 20.000. Sebab nak jujur 20.000 malah ora diranguan. Ngono malah. Apa sing dodol ayu kok tuku larang. Ya ngono to malah. Lho nak dijujuri malah ora percaya. Tapi nak diapusi malah percaya. Ya wis tak kira larang. Asline padahal ya ora 5.000, tapi kadang lucu. Diapusi malah dipercaya, dijujuri malah ora percaya. Angewah kita ngoten niku. Akhire terus kadang sok ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Ini posisinya juga gitu. Ka'ab bin Malik ini posisinya juga bingung. Saya kalau jujur jenengan enggak percaya, kalau saya bohong malah jenengan percaya karena saya ini ahli bicara, pandai bersilat lidah. Tapi saya tahu saya enggak mau jenengan dimarahi oleh Allah. Ini sedune ingsun iku arju yete ning ngarep-ngarep sapa ingsun fihi ing dalam hadis afwallahi ing pangapurane Allah. Yang saya harapkan itu ampunannya Allah. Bukan saya ngeles, saya mengelak untuk mencari-cari pembenaran. Nah gitu. Wa demi Allah makuntu rano sapa ingsun kotu kelawan babar blas iku aku luwih kuat. Wala esara ora luwih gampang mini tinimbang ingsun hina takhallaf tu ing dalem semasane nyari sapa ingsun anka saking tuan. Agak pede. Kalau hanya sekedar untuk melepaskan diri dari marahan jenengan, saya itu ahli sebenarnya. Sangat mudah bagiku untuk mencari alasan agar engkau tidak memarahiku dan bisa menerima kesalahanku. Tapi sengaja saya enggak mau. Resikonya biar Allah saja yang mengampuni. Faqala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma hadzana pun utawi iki omonganmu kuwi mau, omonganmu sing rupane apa mau. La arju fihi Allah iku faqat sedekah mongko temen wis jujur apa hadza ya bener iki temen tenan omonganmu ki temen iki fakum mongko tango sapa sira hatta yakdia sehingga wis paring keputusan sapa Allah Gusti wa fika ing dalem sira ya udahlah tunggu saja keputusannya Allah fakum tu nuli tangi sapa ingsun famadho itu nuli melanjutkan perjalanan sapa ingsun muhtasarun iku hadis kang diringkes. Kalau cerita panjangnya akhirnya seluruh penduduk Madinah selama 50 hari
tidak boleh bertegur sapa terhadap Ka'ab bin Malik. Bahkan istrinya pun harus terpisah dari Ka'ab bin Malik. Iya, sampean coba ngerasa hampir 2 bulan tau karo 50 hari enggak boleh diajak bicara, dicutak ke wong sak Madinah. Nganti judeg dek ketemu sedulure dhewe diuluhi salami ya ora wani jalan. Ana wong arep dodol tinungku ya ora gelem ngladeni. Wis pokoke dicuthakke niku. Wah dek bengok-bengok ning gone Harrah Gunung Madinah yang ada batu hitamnya, bengok-bengok. Wallahi kalau tobat saya diterima oleh Allah, maka seluruh hartaku akan saya wakafkan. Songko judeg ini, saking judegnya. Akhirnya turun ayat yang intinya membebaskan Ka'ab bin Malik. Makanya matur Nabi sesuai sumpahku, sesuai nadarku, seluruh hartaku adalah wakaf. Tapi ini Nabi enggak mau menerima, dibalik gimana? Enggak boleh semuanya, karena itu bukan milikmu. Milikmu itu cuma 1/3, 2/3 itu milik anakmu. Rakitang kuwi ketoke saiki wekmu, dadi sampeyan niku sing saiki do bondone akeh to. Aja GR sampeyan ngitung sertifikat, ngitung mobil, ngitung omah, ngitung duit. Bondomu kuwi kowe jek urip wae, milikmu cuma 1/3, 2/3 miliknya anak. Makanya enggak boleh kamu mewakafkan lebih dari 1/3. Enggak boleh. Itu bukan milikmu, itu milik anakmu. Makanya terus tadinya dikasihkan semua sesuai nadarnya, tapi akhirnya oleh Nabi yang 2/3 dikembalikan. Wa tsulusu katsirun. Wakaf 1/3 itu sudah banyak. Jadi bagi jenengan kalau jadi ustadz, jadi kiai, jadi takmir masjid, jadi pengurus pondok, seandainya ada orang mewakafkan separuh hartanya, ya kudu disusui. Mboten pareng Pak, separuh. Maksimal hanya 1/3. Nah wong sing ora ngerti ya beneran pancen butuh dana. No. Enggak, kalau ngerti hukum ora entuk, enggak boleh. Miliknya Ka'ab bin Malik dulu 2/3 dikembalikan oleh Nabi, karena itu jadi hukum paten sampai sekarang. Orang sedekah tidak boleh melebihi 1/3 dari total hartanya. Kalau ceritanya yang panjang seperti itu. Tapi ini kan muhtasor, diringkes sampai di situ saja. Sholatul lati iku sholate wong ya muru kang liwat sapa aladi alal masjid indal masjid hadatsana sapa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam bin Ayana kolong sapa Muhammad hadatsana sapa Suaibun kolong sapa Suaib hadatsana sapa Alaisu kolong sapa Lais hadatsana sapa Khalidun an ibni Abi Hilal kolong sapa ibni Abi Hilal abarani sapa Marwan bin Utsmana anna Ubaidallah bin Hunainin iku abaran ceritane sapa Ubaidallah ing Marwan an Nabi Sayyidin al-Mu'alli kolang da sapa Abi Said kun nambiyan ana sapa kita iku nangdu budal esuk-esuk sapa kita ila suki maring pasar ala ati Rasulullah indal zaman sugenge Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam fa namur nuli lewat sapa kita alal masjid ing atase masjid jalan untuk ke pasar itu nembus lewat tengah masjid fanusoli nuli salat sapa kita fi indal masjid meskipun hanya lewat salat dulu baru melanjutkan perjalanan. At-tarhibu iku dedemen atau anjuran untuk suka. Fil julusi ing dalem lungguh-lungguh fil masjid ing dalem masjid wan tidori salat lan ngenteni salat. Abaran sapa kote batu an malikin nabi sinatian ila roji nabi Hurairah ta Rasulullah iku kala dawuh sapa Rasul innal malaikat astune para malaikat iku tusolli njalukake ngapura sapa malaikat. Sholawatnya malaikat itu memintakan ampun. Sholawatnya Allah itu memberi rahmat. Ala ahadikum ing antase salah jemu kabeh madama ing dalem selagine langgeng sapa ahadukum iku fi musallahu ing dalem nggon salate ahadukum aladzi salakang mene salat sapa ahadukum fi ing dalem musallahu malam yuhdis selagine durung hadas sapa ahadukum. Kalau kamu belum hadas maka kamu masih dimintakan ampun oleh para malaikat. Allahumma ya wa Gusti ighfir mugi ngapura panjenengan lahu maring ahadakum. Allahumma arhamuki welas panjenengan hu ing ahadakum. Sing njalukke ngono kuwi malaikat. Malaikate muni ngono Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Mulane dadi wong ki aja ngentutan. Wis kadung ngentut wis ora dijalukke ngapura. Abarana sapa ketibatu kala hadasana sapa Basir bin Mudhara.
Pan Yasibni Ubata anna Yahya bin Maimun niku atas sapa Yahya hu ing Ayas. Kala ngucap sapa Yahya sami turu sapa ingsun Sahlan ing Sahal Asaidiyah radhiyallahu anhu lan sapa Sahal sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqala sapa Rasul manutai sapa wong iku kan ana sapa man iku fil masjid yen tadiru hale ngenteni sapa man as-shalata ing salat fa huwa mangko utaiman iku fi sholati ing dalem ganjarane salat. Jadi kamu salat maghrib kok enggak pulang nunggu sampai isya, maka sepanjang kamu duduk-duduk di masjid menunggu salat isya itu hukumnya pahala salat. Meskipun kamu enggak salat, kamu duduk-duduk aja. Itu tetap berpahala seperti pahalanya sholat. Dikrunah Nabi iku nutur larangan Kanjeng Nabi ani sholat saking sholat fi aqtonil ibili ing dalem kandangi unta. Abarana sapa Abrun Ali wa sapa ngabar antasana sapa ya an asasa anil Hasani an Abdillah ibni Mughaffal anna Rasulullah iku gunah nika sapa Rasul ani sholat saking sholat fi aqtonil ibili ing dalem kandangi unta. Kandangi unta niku jorok. Kan pating pleketrek to kaya letonge. Nah napa nek nggon kandang wedhus kok entuk, temendil kuwi biasane pating pringgil garing. Kan beda kalau nak ning gone kandang unta, lebih jorok. Arusatu iku gawe kemurahan fidzalika endel menggono-menggono as-shalatu fi aqtonil ibil. Abarana sapa Alasin Sulaiman Ismaila ibni Sulaiman kan sapa kasan hadatsana sapa Husain bin kula Husain hadatsana sapa Sayyaru an Yazid al-Faqiri an Jabir bin Abdullah lan sapa Jabir kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juila tidadake li ketwi ingsun apa laretu bumi masjid dan enggon sujud wa tahuronan alat sesuci nggon sujud kena gawe salat sak nggon-nggon wa tahuron kena gawe tayamum. Ainama adroka ing dalem dinggon we nemoni sapa rajul wong lanang min umati sangking umat ingsun salat ing salat sholat mongko salat sapa rajul fi dalikal makan dimanapun kamu tempat boleh salat. Salat ning jalan raya ya ora apa-apa tapi yo ganggu aktivitas transportasi. Yo senajan tetap sah dalam arti sahnya tetap sah. Wis salat ning tengah jalan tol ya ora apa-apa nek tabrak truk yo. Tapi kalau soal sahnya sah gitu. As-shalatu iku salat alal hasiri ing atase dhuwure kloso. Abarana sapa Said bin Yahya bin Sa'idin alamawi. Kala sapa Sa'id atasana sapa Abi kula Abi atasana sapa ya bin Sa'idin an Ishaq bin Abdillah bin Abi Talhata ana sini malikin anna Umma Sulaim. Niku salat takon sapa Musulaim. Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku saalat nyuwun ngono ah. Iku saalat nyuwun sapa Ummu Sulaim memohon. Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ayat ya to ngrawuhi sapa Rasul ha ing Ummu Sulaim. Fa yusolli nulis salat sapa Rasul fi baitiha ing dalem omahe Ummu Sulaim. Fatat tahida nuli bakal ndadekake sapa Ummu Sulaim hu ing baitiha musolan ing nggon salat. Fa tanuli nekani sapa nabiha ing Ummu Sulaim fa amidat nuli nejo sapa Ummu Sulaim ila hasirin maring krasa. Golek kloso, ngertos kloso to sampeyan? Fa nadhuhat nuli nyirami sapa Ummu Sulaim hu ing hasir bimain kelawan nganggo banyu. Ya mergone tanah Arab itu kan banyak debunya, makanya diciprat-ciprati nganggo air. Fasalanu salat sapa Nabi eling ngatasé hasir. Wa shollau lan padha salat sapa ahlul bait ya wong sing do ning omah kono mahu ing dalam syaratan Kanjeng Nabi. Dan iki jenenge ngalap barokah ngeten iki. Misale jenengan gadah guru, gadah ustad, gadah pak yai sing jenengan anggap barokah ageng niku nak dugi teng kene griyane jenengan aja lali kan salat. Nah sing ngerti ngoten salat riyin nggih. Ngoten salat riyin. Niku maksudnya dalam rangka ngapa? Ngalap barokah. Omahmu gawe nggon salat ngoten niku. Nggih niku kados teori yang pernah saya sampaikan kemarin, teori paku dengan magnet. Meskipun beliau sudah pergi dari rumahmu, tapi ketika sholat di situ orang sholat itu pasti hudurnya hati lebih kuat. Jadi ibarat magnet niku pas magnetnya sangat aktif,
magnet dialiri listrik, pasti energinya akan jauh lebih kuat. Nah, wong alim, wong sing barokah ageng pas salat kuwi kan konsentrasine gede, cara magnetnya pas kuat-kuate. Lah meskipun beliau sudah pergi dari rumahmu, pasti rumahmu akan tertinggal energi dari kiai tersebut atau orang alim tersebut. Ibarat kaya magnet tok selehke ning paku, magnete wis lunga, pakune masih tertinggal energi magnetisnya. Teorine gampangnya le memahami ngoten niku. Makanya nopo Nabi ketika datang ke rumahnya Ummu Sulaim bahkan diminta agar sholat di rumahnya untuk ngalap barokah dengan energinya Nabi. As-sholatu iku sholat alal humrati ing atase kemul. Barana sapa cara saiki ngetos kemul nggih sampean nggih. Barana sapa Ismail bin Mas'udin kula sapa Ismail sana sapa Khalidun an Subata an Sulaiman ya ning ngarepake sapa Subah an As-Saibani ing Sulaiman As-Saibani an Abdillah bin Syaddatin an Maimunah anna Rasulullah iku kana biyen ana sapa Rasul iku sallallahu sapa Rasul halal humrati ing atase kemul utawa lemek. As-sholatu iku sholat alal mimbari ing atase podium. Barana sapa ketebetul hadasana sapa Yaqub bin Abdul Rahmani qalan sapa Yaqub hadasani sapa Abu Hazim ibn Dinarin anna rijalan sune pira-pira wong lanang iku atau padha nekani sapa rijal Sahal bin Sa'din ing Sahal bin Sa'd Sa'idi wa qadim tarau lan yakti padha-padha para padu berdebat kusir sapa rijal fil mimbari ing dalem masalahe podium mimma iku digawe saking apa udu utawi kayune mimbar. Mereka berdebat iki digawe saka apa, kayu mauni apa kaya jati apa kayu kurma apa kayu randu apa kayu glugu apa kayu apa, diperdebatkan. Mimbarnya Nabi terbuat dari kayu apa. Fasa'alun li padha takon sapa rijal hu ing Bismillahirrahmanirrahim Sahal bin Sa'din andalika sanging mengkono-mengkono mimma uduhu. Faqala nuli ngucap sapa Sahal bin Sa'd wa demi Allah ini sedene ingsun niku la a'rifu yaktine ngerti sapa ingsun mimma iku sanging kayu mimma iku sanging apa huwa utawi uduhu. Walaqad ra'aitu yang temes ningali sapa ingsun hu ing mimbar awala yamin ing dalem kawitane dina budia awala yaumi enten tahdid enten tanwine mboten njenengan yaumin ngoten nggih mbon awala yaumin ing dalem kawitane dina budia kang den selehake apa mimbar wa awala yaumin ing dalem kawitane dina jelasa kang lungguh ale ing atase mimbar sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arsala bos gawe utusan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila fulana tamraatin maring budak wedok wong wedok kot sama kan terus nyebut jenenge ha ing fulanah sapa Sahlun Sahal an tegese muri perintah sapa sira ngedon ulamaki ing budak ira wadon an-najjaro kang dadi tukang kayu ayak malaknya toh gawe sapa hulam li kedue ingsun akwadan ing pira-pira kayu ajli sukang lungguh sapa ingsun alaihina ing atase akwat idza kalam tu intel menalikane ngomongi sapa ingsun ana saya menungso fa amarat nuli perintah sapa imroah hu ing hulam fa amilan nuli gawe sapa hulam ha ing akwat min torfa'il ghabati. Bismillahirrahmanirrahim min torfatil ghabai min torfa'il ghabati maudhi'un qaribun minal Madinah wa torfa' naun minas sajar. Min torfa'il ghabati sangking kayu torfa'e desa Ghabah. Nama jenis kayu niku dateng mriki mbuh napa niku torfa niku. Cobi PR kangge jenengan nggih, mangke sampean goleki teng komus torfa ki apa. Karena ini keterangannya di sini hanya apa? Hanya maudhi'un qaribun minal Madinah wa turfa'u naun minas sajari. Itu sejenis
nama pohon. Lah yo kayu torfa ngono wae. Tsumma ja'a nuli teka sapa hulam biha kelawan nggawa akwat dan fa ursilat nuli den kirimake apa awadan ila Rasulillah marang Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa amarune perintah sapa nabi biha kelaman akwat kayu sing wis dadi podium maksude. Fa wudiat dicelehake apa awat hahuna dalem kene panggonan masjid. Tsumma ra'aitu ningali sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam roko halih munggah sapa Rasul fasolan salat sapa Rasul alaihi ing atase akwat ya mimbar tadi wa kabarulan takbir sapa Rasul wa alaihi te Rasul iku alaiha ing atase dhuwure akwat. Tsumma kanu luruku sapa Rasul wa alaihi te Rasul iku alaiha ana ing atase dhuwure akwat. Sumana jalanuli medun sapa Nabi alqah goro kelawan mundur. Fasajada nuli sujud sapa Rasul fi aslil mimbari ing dalem dasare utawa ngisorane mimbar. Jadi ketika Nabi berdiri itu ada di atas mimbar, baca Fatihah sampai selesai ruku itidal itu masih di atas. Tapi ketika mau sujud mundur cari lokasi yang rata. Tsumma adan nuli balik meneh sapa Nabi, balik munggah meneh. Falamma faronun sementilin rampung sapa Nabi akbala mangko madhep sapa Nabi ala nasi ngatasé menungso. Faqala Nabi ayuhan nasi eling-eling menungso innama sonatu angin mestine agawi sapa ingsun hadza ing iki sholla alaiha wa kabaru alaiha tapi fasajada fi aslil mimbar litak tamu karena yen toh padha makmuman utawa manut sapa sira kabeh bi kelawan ingsun aku munggah ken dawa hobahku walita alamu lan krana yen toh padha belajar sapa sira kabeh salati ing cara salat ingsun iki dalam rangka termasuk marai kowe piye carane salat wallahu alam bisawab wal khata. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril dzati wa sirri syarifi syaril asma'i wa sifat ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tadfa'u biha ta'ana wa ta'una ya man idarata syan yakun fayakun. Allahumma anzilir rahmata wal manfaata wal barakata wa taufiqa wal hidayata wa tifatan jamil balayat wa ziyadata fil ulumi wa aryaki wal banin wal banat li jami man ta'lama ma'na ya Allah fahakadha masyita lama qasata taqabbal jana ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu Muhammad